akeh. Minimal kudu anggit, sanggit, ya ta? Anggit, sanggit, rumit, lungit, wingit. Nah, gak tekan sampean, gak tekan jelas. Pedot kula, pedot. Anggit, sanggit, rumit, lungit, wingit. Nggih, rungokno cah iki anu dalang-dalang nom-noman rungokno kabeh. Iki nek ora ning kene ora dinganu iki. Ora ngene ra tak tokne iki saking Mas Pier iki mana gampang tak utangi lho. Marai wong entrengan lho. Entrengan marai. Aku nek Mas Pier wis ora pokoke. Lah grup iki mbiyen sing ngedekne sapa lho nek aku. Napa nggih? Loh piye pengesuh saha pengasuh lan pengorak-ngarik. Iya. Piye ta iki? Kudu duweni anggit, sanggit, rumit, lungit, wingit sing penting. Anggit niku ide utawa gagasan. Dalange kudu sugih ide, sugih gagasan. Ki apike tak kapakne, apike digawe piye. Idene kudu main. Nggih. Sanggit nggon cerita leh mengolah pakliran, ceritane piye supaya apik, supaya sing mirsani iki betah piye cara mulih menyanggit. Nggih. Rumit kuwi tegese dalam sebuah pertunjukan ki aja mung monoton hiburan tapi kudu enek sing paling ora kanggo para pamirsa, para penonton ki dienggo angen-angen ngomong nang omah. Kae ceritane ngene, iki ketemu karo iki, akhirnya dadi ngene-ngene lho diceritakne ning gone keluargane. Paling ora mulih saka ndelok wayang iki enek sing di apa ki angen-angen. Nggih. Lungit kuwi landhep utawa tembung anune lungit kuwi endah. Piye supaya pakliran ki ketok endah, ketok mewah, awakmu sebagai seorang dalang harus bisa menguasai panggung. Lah sing nomor 5 ki sing penting Mas. Dalang iku kudu wingit, merbawani. Nggih. Kon wingit saiki piye to dalang saiki ki lagi setahun panjer entek lho. Ora iso dalang saiki kon wingit kon wibawa ngono lho gak iso. Minimal dalange wingit medun saka mobil kok mosok enek dalang kok numpak pickup kon wingit kondi lho. Dalang iku kudu wibawa Mas. Dalang kok kula nggih wibawa kok wibawa apa dalang kok iso katokan cendhek terus. Sendalan dalang ora patek kajen ngono. Sing marai ora patek kajen angger krungu dimuki panjer. Lah dalah kuwi lho. Tobat tenan. Jur moro dalan ngantek limit pepet terus lah yo iki yo kae akeh cacah iki nyabut sing marai ra iso wibawa nggih niku lho nggih ane panjenengan dalang nom, konco-konco pengrawit nom, dalang-dalang nom muda sing hebat luar biasa. Kula napa menika namung derek memuji derek ndedonga mugi-mugi panjenengan sebagai generasi nyan saestu njaga lestari ning budaya utamane budaya Jawa dan luar biasa apresiasi untuk Mas Minper malam hari ini. Hebat jos. Kanca-kanca kata sing rawuh. Oh, nggih. Sinten? Tahun ngarep lak sampun Mas Agung, nggih. Tahun mriki. Mas Agung. Niki sampean. Nggih. Tahun kajeng sampun dipun rapetaken bengke Pak Alek. Oh, oke. Terus mengke terus teng Kedunggaler daerah pundi Begal kan enten Nyadran. Desa. Mungkin nyuwun tulung awan awakmu ya paling aku bengi ben Agung ae. Dek kon mucuki kon mucuki kan urung patek iso to Dek. Wayangane kan gak apik dadi. Iya. Kon mucuki awan ae ben karo sinau. Pak Alek iki ben karo sinau. Ngono iki diwaca to Pak Alek rada anu dadi dinaskah. Mas Ganden piye sampean semak. Yo. Dosa kula Pak yakin. Nek anu ya namane oleh job awan kekno Pak Alek lho. Yo. Kanca-kanca komplit wonten Mas Gujes, wonten Mas Moro Santo, wonten Mbah Bob, wonten alah kuatah sanget ugi setunggal mboten saged nyebataken iki yo sindene yo dimanfaatne kenalan. Anu Pak Do, iki kula nyuwun motivasi kagem rencang-rencang Satrio Wasis. Agem ben semangat ngoten niku, pripun? Alah ben semangat iki pokoke angger tanggapan semangat. Terus siji meneh Mas. Pripun? Engko tak SMS. Cek kenalan cek karo Siden. Nggih. Sampun, Nduk.